Siddatan yang dadi barang sing repot noli sulit akibate krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duit akeh atau kenal pejabat atau kenal di atau apa yang kira-kira potensi jadi dunia itu jago musibah kok bisa berat. Iya, sampean ora kenal jekso iku enak, tapi nek kenal jekso, kenal hakim, ora bukan dani kon adil, malah repot. Kok ora kenal menteri sosial enak, kenal menteri sosial kenapa ndak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Nah, ora kenal ini kan enak. Misalnya kowe ra duwe duit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara duwe duit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat sing repot. يراه وبالا أي شدة لسوء العاقبة. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dimakan itu haram. Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Soalnya kayak ijazah dadi wali, wis tak jamin mesti dadi wali asal kowe kuat. Kowe sedina iku aja mangan, syukur-syukur 40 dina aja mangan. Kemungkinannya loro, wali atau mati, paham? Asal jadi wali gitu apa? Mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama لو طابق الأرض حرام. Andaikan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah الضرورات تبيح المحظورات. Jadi misalnya kowe nak ra mangan mati, anane daging asu atau anane bathang, halal to ora? Halal karena darurat. Itu juga umpama zaman akhir bener-bener kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Tapi problemnya nek bakat wali, ra mangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Terus gremang-gremeng jenis ra bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ra ono pilihan. Kayak kowe kan ngerti tirakat sitok, kayak wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop ra pati krumat kabeh keluargane. Lah sing ora tau dalail ya men mangan nah dadi wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye Gus ya ora piye-piye biasa wae, ora biasa wae wis. Sing bakat dalail ki monggo, sing ora bakat ya monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip ngono. Pokoke urip ngenteni mati, wis mati ngenteni swarga neraka, engko nek ning neraka ya ngenteni mlebu apa? Swarga. Nah, lan nek swarga ngenteni apa? لحسن معاملتهم krana apike معاملة الناس مع الله sertane Allah. Tapi ويرى lan ningali sapa wong نفسه awak dhewe wong ditingali قد هلكت ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Kamane itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Ya seorang lagi ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudon mbek Pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nopo الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama boten jenengan paringi hidayat, kula tidak mendapat hidayat. Sehingga kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar, kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga nggak boleh, nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah, kita benar, ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya kok sampean biasa, gak jelas. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, pokoke wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop, wis pokoke ngerti-ngerti mati wis luwe akeh. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel kemana ngono dadi ya angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kulon bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus, dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodoh, bodoh ya rusak dhewe bodoh. Karena ya ora bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku duwe bojo, duwe dhuwit ngene. Keterusan mlete. Syukur nak keterusan ya dadi mlete. Sopan nak keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ra ono hukume. Mergo هذيان itu apa? Apa wae ra ke Pangeran iku jenenge هذيان, rondo. هذيان iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak, mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan, misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? فلا apa فلم يكن أحد من الصحابة semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan, dari Imam Ghazali. Karena ndak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, قول الصحابي ليس بحجة. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan لين الجانب, orangnya sopan, رقيق القلب, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah, Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifa dengan Islamnya Abu Bakar karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Oh, kok saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetap ning pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong ning pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan, kumat meneh. Dari sakit. Tapi sajane terus ning masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid, tetep ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garangnya ilang, bareng ya repot. Dhisik ora ngono, tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulap didorong, ayo ganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Kabeh diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan, saiki sing ganggu delik. Bareng delik iku فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Terus Nabi wani. Umpama Umar Islam terus alus pisan koyo Abu Bakar, menawa batin Nabi lah tak go opo. Aku wis duwe Abu Bakar, kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar, bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham ya? Tapi nek dekne tetep ning pasar, tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya, tapi ya mau tobat lamat-lamat ngene iki ya potensi ku bareng dene tobat ra tau duwe dhuwit, karo anak buah lho iku kok mel-melane kok duwe dhuwit. Ah, balik neh. Jadi angel-angel, yang penting tobat sebenarnya, yang penting tobat. Cuma saja ini standar tobatnya tidak seperti itu. Tapi ya yang penting tobat lah. Masjid-masjid lah, masjid-masjid kiai lah, yang penting tobat. Tapi sebetulnya tidak seperti itu. Dulu ketika siapa itu Wahsi tobat tuh gitu. Dia ditakdir orang yang membunuh Hamzah, أحب الناس إلى رسول الله. Terus dia bersumpah, saya akan membunuh orang paling dibenci Nabi dan yang paling merugikan Islam. Terus ini ditakdir mateni Musailamah napa? Al-Kadzab. Dulu ketika Khalid jadi panglima perang, dia juga yang menjadikan perang Uhud wong Islam kalah. Terus dia bersumpah ingin jadi panglima yang cakap untuk memenangkan pertarungan umat Islam. Jadi fair. Ya, ini mau preman pasar bareng tobat nyapu masjid terus sopan, garangnya hilang. Ya semoga ditompo Pangeran, ya apa itu kan. Cara aku kok jadi pemandu ini tak kon ning pasar. Tapi masalahnya mau potensi kumat ora ngono. Wong tobat ku ya lara. Yes, biasa wae, penting wis. Saya ulang lagi ya, dawuh Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar, tidak semua sahabat kayak Utsman. Artinya gini, kebaikan selalu kebaikan, meskipun ada sahabat yang nggak sreg dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam, itu pernah, nyuwun sewu, rontok murahan mentalnya. Pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih. Bareng minta ketiga Nabi agak duko, tapi ya duko didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa, duko didik, takdib. Makanya bahasa Arabnya duko itu takdib. Sawangannya duko tapi niatnya marai toto kromo. Makanya bahasa Arabnya duko itu apa? تأديب, marai toto kromo. Jadi أدب يؤدب تأديبا. Terus Nabi ngendikan, ya Hakim, dunia itu memang enak. Jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk yo wajar, jadi dunia enak. Tapi nak kowe jaluk terus, sebenarnya akhirat كذا وكذا. Maksudnya terus masyhur. Ora duwe daging raine terus gini-gini. Nabi pokoknya sempat mengingatkan. Terus Hakim فوالله saya tidak akan minta selawas-selawas. Hakim bin Hizam itu bareng sepuh. Itu beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit gak gelem, dikai Umar gak gelem. Bahkan dia ketika sepuh wis kadung numpak unta, pecute ceblok, iku pemuda-pemuda do mlayu kepen njupukno, dekne ora gelem. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun, masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu, karena tadi nak keterusan ra tau jaluk konco, jaluk wong, jaluk keluarga, engko nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ana muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, "Kang, jupukono korek," ra gelem jupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong, berhubung ngongkon jupuk asbak sungkan, golek asbak dhewe, malah mlebu kamare wong. Wah, perkara golek asbak. Pokoke apa-apa nak berlebihan iku elek, wis ngandel kula. Kok jagongan berlebihan elek, akhirnya ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujub. Wong kok jagongan ae kaspo hazayan. Wong nganggur kabeh. Sing bener ya aku tengok-tengok, malah dosane ujub. Wis biasa wae lah, biasa. Sesuai sampean wis bener. Ya sesuai kelasmu maksudnya, sesuai. Pokoke urip ngono apa? Nah, kok pangerane apa ning donya nggih urip wonten mawon, Gusti. Lah, rencana nih, penting ada rencana kan الأمر بيدك, urusan tentang jenengan. Insya Allah sedap pinter gitu. Tapi ada kok ning donya apa? Noto Indonesia, Gusti, ben piye sejahtera makmur. Malah digojok. Memang kamu dunia apa? Dunia rencana aku tak rusak ada gua. Biasa wae, apa? Kecuali ngene, kepengen sujud, Gusti. Nah, tapi ada kepengen makmur. Biasa Bani Adam, nak gak makmur malah ra gelem sujud. Nah, itu insya Allah mbek Pangeran dimaklumi. Karena Pangeran wis yakin, wis pirsa banget tak manusa iku butuh fasilitas. Mulane Nabi Ibrahim bakas dunya ku ya ora wani, ora bakas dunya kebutuhane manusa. Mulane kula nu yakin, ainul yakin, hakul yakin, ora ana nabi kaya Nabi Ibrahim. Mulane diparingi bonus iku ana nabi paling afdal iku dzurriyahe Nabi sinten? Ibrahim. Nabi Ibrahim nak hubungan dengan Pangeran luar biasa. Bakas dunya ora wani, mergo dunya iku ora disenengi Pangeran. Ora bakas dunya kebutuhane Bani Adam. Lan ning redaksi donga cek apike. ربنا ليقيموا الصلاة. Gusti, kepengen kula anak turun kula sementing sholat. Tapi kula lagi ngerti anak turun kula itu ya mesti rada seneng duit. Mesti butuh duit. Nggo iku butuh duit, butuh rezeki, Mas. Terus mulane diterusno ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Jadi kepinginnya kula penduduk Mekah nggih salat, Gusti. Itu tujuan utama mereka salat. Tapi mereka kan butuh perangkat duniawi. Maka yang penting mereka sholat dulu. Lalu tolong fasilitasi perangkat duniawi. Iku وارزقهم من الثمرات. Mulane kena pengen anak soleh ngono deh, Gusti, kula pengen anak putu hafid. Tapi timbang hafid arep-arep disangoni tiyang nggih sukani rezeki. Maksudnya ben rapati orientasine ngedol apa Quran. Tapi aja diwalik langsung paringono sugih, Gusti. Nak sugih ben saged ngaji. Pangeran ra seneng, pokoke bangsa donya disebut sik gak seneng. Makanya Ibrahim menyebut ربنا ليقيموا الصلاة dulu. Bareng ليقيموا الصلاة terus Ibrahim realistis bahwa manusia itu butuh rezeki. Makanya saya tuh nggak suka sama orang tasawuf, jujur, Mas. Yang berlebihan, yang tanpa fikih. Orang harus ngeritik sama orang tasawuf yang nggak suka fikih. Harus dikritik, Mas. Tapi ngeritik ke Jokowi aku, nak kowe kualat. Karena kalau orang tasawuf berlebihan itu adalah ngomong duit itu isin. Ngomong rezeki ya isin, mergo barang dunia itu berlebihan. Mereka lupa bahwa para nabi itu yang membicarakan uang. Tapi kabeh itu dinggo dasaran membackup agama. Itu contoh paling gampang mah ربنا ليقيموا الصلاة. Supaya mereka gelem sholat, Gusti. Terus فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Maka tolong, Gusti, orang itu seneng ke Mekah. Seneng ke Mekah, kemudian saking seneng ini Mekah jadi rezekine wong Mekah. Ya sudah. Jadi Ka'bah kaya apa sakrale, tapi Nabi Ibrahim ngerti, kersane Gusti seneng tawaf. Engkau terus dia seneng tawaf, sering ke Mekah terus ya tadi, kalau banyak orang ke Mekah kan banyak transaksi dan itu otomatis jadi rezekinya orang Mekah. Makanya saya pas haji ini kalau sering belanja. Jadi boros sunat itu ya pas ibadah haji. Ben dadi rezekine ahli napa? Mekah kayak apa? Jadi kadang wong ra boros ya elek. Gayane iku nak tabdzir ikhwanus syayatin. Medit ya ikhwanus syayatin, ora trimo kancane, dulure malah. Jadi boros iku kancane setan. Nak medit dulure. Milih ndi? Ayo milih dulur apa kanca? Apa sejenis? Jadi ku Pangeran. Mulane kula untuk ijazah, tapi aja nut. Mergo kowe ora bakat wali. Nek ora bakat wali kok terus ora diwales mbek Pangeran. Biasane kadung mbok tawakal dibeli dibaro mbek Pangeran. Mergo makome ora tawakal ya ora wali. Mulane nek ora wali biasa wae. Ada ijazah dari seorang kiai itu malah lucu. Nak bojone Mekah jadi ini kiai iku. Nak ditawani wong, terutama kita era ini fakir, ojo tawar. Anggap aja ngergani kota Mekah. Piye-piye ono warzuqhum minas samarat. Jadi intinya Nabi Ibrahim kepengen sirkulasi orang ke Mekah ya jadi rezekinya wong nopo Mekah. Nanti kalau pas haji, pas umroh niku, wong ngandel kulo. Tapi yo nah, bisa lewat sodakoh, bisa lewat apa? Transaksi. Itu Pangeran. Jadi, lah saiki kadang orang tasawuf mau bahas duit. Wah, sing penting tawakal. Pangeran dewe kadang nyifati dzate iku masalah pakanan. Yaiku Allah nak nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Pangeran zat sing maringi mangan. Tapi wong tasawuf cek sombong ya, bahas mangan iku isin. Padahal Allah nyifati dzate wa huwa yut'imu. Allah iku zat sing ngekeki mangan. Makanya bisa saja kita jadi wali ku mergo pas mangan. Matur nuwun Gusti, kula saged mangan. Iso glegeken, iso gagang. Ora mangan yo lemes tenan. Nak lemes sing elek tambah elek, sing ganteng wae ketok elek nek jeneng wong lemes iku. Akhirnya bar mangan syukur. Alhamdulillah Gusti, ganteng kula terjaga karena bar mangan. Nggak sing elek. Gusti, bar mangan gagah Gusti. Cara dinyek kula elek jotos wong nggih. So pokoke sak uni-unimu lah. Sing penting iku dadi syukur. Makanya kata Imam Syafi'i, orang tasawuf yang tidak fikih itu bahaya sekali dalam agama. Sampai masyhur itu ketika ulama-ulama, man tasawwafa wa lam yatafaqqah iku tazandaqo. Tapi wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf iku mu'tafassaqo. Orang hanya tasawuf tapi tidak ngerti fikih itu menjadi kafir zindik. Kalau fikih tidak tasawuf itu hanya menjadi fasik. Fasik itu cek gagang, tidak jadi kafir. Karena kalau terlalu tasawuf tidak fikih, semua aturan agama itu diruntuhkan oleh keinginan dia jadi wali. Bahas mangan isin, bahas dunia isin. Padahal Allah biasa menyifati dzati, aku itu zat yang maringi mangan. Coba li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i wasshaif falya'budu rabba hadzal bait. Wes wong Quraisy ki ora iso mikir dhuwit, sing penting nyembah Pangeran sing rabba hadzal bait, pangerane Baitullah. Pangeran iku sapa? Allah nyifati dzati alladzi at'amahum min ju' sing maringi panganan. Tapi wong tasawuf isin bahas bang. Enggak, saya itu gak cocok. Pol oleh ora cocok. Kecuali dia ya tasawuf ya fikih. Utawa ora kabeh koyo kowe ya ora tasawuf ora fikih. Wes malah mau dikritik apanya coba? Ibarat kayak diutang ora apa-apa, ditagih ya ora apa-apa, dibaro dikakasani. Bingung gak malaikat ngadepi kowe? Ya cara malaikat ditakoki. Saya itu wajib nyaur utang ta ora? Wajib wong diutang. Lah iya, lah wajib dilakoni itu. Ya ora duwe dhuwit. Tetapi wajib, ya wajib. Ya, kayak gue ini ngel-ngel malaikat. Jadi cara malaikat takoki. Cang ini iki wajib nyebar agama ta? Ya wajib, wong dawuh Nabi balighu anni walau ayah. Lah tapi wajib nglakoni. Ya ora wajib kok malah nyesatno. Jadi bingung no, pokoknya wong karena tadi otoritasnya nggak jelas mau apa gitu. Saya ulang lagi ya, saya itu berkali-kali debat. Bahkan banyak orang tasawuf dulu itu ya janggal ya, Mas. Bareng kalau misah-misah sesuai ya percaya. Beb. Misahku coba pada misomu. Karena terlalu banyak. Jadi kadang tiap ketemu kiai dongakno, "Yai, kula husnul khotimah," tak dongakno duwe dhuwit. Ora trimo. Maksudnya, "Gus, kula jenengan dhuwit ngene." Aku mungkin duwe dhuwit kanggo saleh ya ambek digo apa, paling digo sedekah, go zakat. Malah ora duwe dhuwit ning ngel wong, ndak pikiran nyangoni barang. Aku mending ngono terus suwe-suwe mikir. Piye-piye Allah kadung dawuh lan wis dawuh wajahidu bi amwalikum, cung kowe berjuang. Berjuang ngelibatno duwe duwe. Terus wong tasawuf anti bahas. Wong Pangeran sing Pangeran wae bahas duwe, wajahidu bi amwalikum gak sok suci. Apa ora duwe duwe biasa wae. Kula bolak-balik bully wong tasawuf sowan kula. "Gus, dongakno anak kula dadi," ya tak dongakno duwe dhuwit. Mangkel pol. Mesti kan ngerti nak donga kula mandi kecewa deh bareng. Repot. Tapi nek ana wong kedunyan kok kowe tak dongakno ora seneng donya. Wedi. Ya padha wedi. Waduh, nak nganti ra duwe. Asline wong yo donga gaya-gayanan tok. Artinya nak didongakno ora sesuai selera ya kaku ati yo. Karena kita itu ingin menjaga fikih. Kalau semua orang, banyak kan orang tasawuf yang tiap sowan kiai yo dongakno husnul khotimah, tiap sowan kiai yo dongakno soleh hati apik. Iya, itu bagus. Tapi kita gak usah sombong, orang bahas barang sing dibahas Pangeran, termasuk dibahas Pangeran bi وجاهدوا بأموالكم. Nabi Ibrahim tahu bahas وارزقهم من الثمرات. Karena hidup itu tidak bisa, nggak melibatkan rezeki itu tidak. Lalu bener wong kuno-kuno itu tak dongakno jembar rezekine, jembar agamane, jembar atine. Karena yo wong kuno-kuno lebih jujur. Saiki orang gerung tasawuf pun sampean bahas sing sitok bahas sunah Rasul terus. Sing sitok bahas husnul khotimah terus. Sing seneng hafid dongakno anak kula apal Quran. Nah, misalnya apal ora manfaat ya apa? Tapi bogo lomba. Terus iso umroh. Aneh-aneh. Maksudnya ya nak niat ya nak ndongakno sing lengkap, Gus, ndongakno anak kula apal Quran nggih saleh ya di dhuwit ya manfaat. Wah, lah kok akeh temen paketnya. Enak wae. Tapi aduk ngono. Mulane Nabi Ibrahim dongane iku lengkap. ربنا ليقيموا الصلاة. Tapi wong jenenge wong فاجعل أفئدة من الناس. Mulane kula suwun nek nanti takbir nang Mekah Madinah ya. Ana anggaran sangu blonjo sing krana ngurip-ngurip daerah Mekah. Apa meneh guys, boros alhamdulillah. Mau ya boros dulure setan, medit. Boros itu kancane setan, nak medit dulure. Parah di dulur bae kanca. Oh, parah dulur kan sejenis. Dulur kan sak gen berarti apa? Eleng-eleng, makanya Imam Ghazali itu luar biasa. Beliau ngendikan ketika Abu Dzar terlalu tasawuf, saya ulang lagi. Abu Dzar saking tasawuf itu mau kenal raja, ya mau kenal khalifah. Terus beliau hidup di uzlah, di Robadzah itu tempat uzlah. Kulo termasuk orang yang kagum sama Abu Dzar, sangat-sangat mengagumi. Bahkan kulo termasuk diparingi Pangeran nate apa semuanya, saya pernah mengalami sesuatu yang luar biasa dalam alam mimpi saya dengan Abu Dzar. Tapi ini wow. Kulo adalah mau Ihya dieling Imam Ghazali. Tidak semua sahabat pilihannya ke فقد كان من هو أفضل منه كأبي بكر. Tapi لم يتمذهب مثل مذهبه kata Imam Ghazali. Ada orang yang lebih afdal ketimbang dia, tapi ya tidak bermadzhab kayak dia. Meskipun beliau sangat-sangat kita hormati. Karena tadi, misalnya Abu Dhar milih, kowe ora oleh kenal pejabat, kowe ora oleh kenal penguasa. Jadilah kamu orang yang uzlah. Oke, itu kebaikan, karena kenal penguasa kadang menjadikan kita tomak, menjadikan kita murahan, menjadikan kita kakean basa-basi, itu buruk. Tapi masalahnya, kalau kamu semua begitu, lalu penguasa ini tidak didampingi orang soleh, terus punya kebijakan berdasar pembisik yang fasik, punya ide tentang negara juga berdasar pembisik yang fasik. Nanti orang soleh juga disalahkan Allah. Kenapa semua kebijakan fasik? Karena yang soleh tidak pernah memberi kontribusi. Kita juga disalahkan Allah. Dan neng Quran jelas-jelas Nabi Musa datang ke Fir'aun. Artinya Nabi Musa yuk kerso nak datang neng penguasa. Lho, datangi wong soleh penguasa ada apa-apa? Paling membi. Nah, soal Fir'aun ra gelem urusane Fir'aun. Tapi kan ada bukti bahwa orang soleh ada yang datang ke penguasa. Jenenge Nabi Musa. Nabi Muhammad ya berkali-kali nyurati para penguasa disuruh lebih baik. Artinya Nabi Muhammad kerso berhubungan dengan penguasa. Tapi gara-gara kowe maca hadis sepihak Abu Dar, terus antipati lah, itu jenenge kebaikan yang sepi. Ya. Makanya dawuhe Imam Ghazali, tidak semua sahabat pilihannya kayak Abu Dar. Lah, wong tasawuf senengane maca sepihak. Ya mau bener Imam Syafi'i karena ngajine ra khatam. Gak tau bahas duwe, penting wong kok ikhlas. Ya bagus seperti itu. Ikhlas apa? Nak sedekah sing ikhlas. Lah nggih duwe dhuwit riyen terus sedekah nembe ikhlas terangno. Ya paham. Lah, tenan takoki ikhlas napa, Mbah? Lah yo misale kaji sing ikhlas. Lah nggih, Mbah, urutane duwe dhuwit terus kaji terus ikhlas. Ya nang tasawuf gak menculot langsung bakase ikhlas. Mulane kula suwun, ampun ngandel kula. Sunakole ulama dhisik kabeh ngoten من تصوف من تفقه ولم يتصوف niku mu tafassaqa. Siapa yang berfikih tapi tidak bertasawuf itu fasik. Tapi ومن تصوف ولم يتفقه تزندق. Selalu tasawuf tanpa fikih langsung jadi kafir zindik. Ya tadi, misalnya orang anti fikih itu kayak apa? Misalnya orang tasawuf kabeh kersane Pangeran, bareng anak wedok haid. "Pak, kalau haid wis pundi?" Kabeh kersane Pangeran tuh. Wae salat tetep kon salat, wae poso kon poso, mergo ora ngerti nak haid iku menghalangi salat dan poso. Kuat, cuk. Malah kula iso bayangno, wong sak donya tasawuf kabeh ku kacau. Atuk fikih kabeh fasik lah. Fasik lah ini, fikih kan ya ono unsur fasik ini. Delok wong wedok haram. Tapi nak krono muamalah, transaksi dagang halal. Golek warung kopi bakule ayu. Bareng diamuk, delok wong wedok haram, muamalah, muamalah. Lah iku warga ngopi. Kopi ku terus termasuknya sing mari halal mulang. Ana delok wong ayu langsung kan haram. Wong ayu dikumpul, ayo tak ulang, tak ulang. Piye delok wong ayu mulang ya, apa? Mulane sampean mubalig iku ya rada ringan hisabe. Kan senengane, "Bu, nggih Bu," ngono delok. Pangeran, mubalig kok ame delok wedok, mulang Gusti, mulang. Nah, tapi Pangeran pinter, iku mulang ben iso delok apa delok krana mulang. Jadi fikih itu ada faseknya karena memang ya rada iso ngelah hukum. Mulane jare Abu Hanifah kan nuruti fikih kok samene iki lesu. Misalnya poso yang ini kok lesu, kowe aja langsung mangan. Hukumannya berat. Terus saiki lesu ya, terus langsung lunga wae. HP sowan Mbah Mun. HP sowan Gus Bak lunga. Nek lunga kok kena status musafir. Iku ning Jombor wis oleh mangan. Kurang ajar yang fikih. Maksudnya kita cerita mengenai mulane fikih mesti ana fase iki. Mergo iso dikhelah apa? Ya, mulane fikih tukang ngelah. Ya, jadi kena saya gila subuh banget, pengen ngopi banget. Nak ngopi kan haram, poso-poso. Caranya piye? أنشأ السفر, terus kemudian lungo. Nah, itu lungo mlebu ayat فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Tapi yo fasik, wong lungane iku demi ben moka. Padahal maksudnya lunga oleh muka, maksudnya Pangeran kan wong dagang, wong di urusan terus lunga. Lah iku untuk fasilitas oleh iki ora lesuse. Lah nape mangan langsung ya terus lunga. Ya fikih kacau. Makanya terus jadi pepatah. Ya mau kayak delok wong wedok. Wong wedok haram. Ya maksudnya delok krono muamalah bolak-balik, contohnya kayak kula ning Jakarta. Bareng ngantuk wae ngopi, terus supirku tak dekno. "Kang, Kang, mandek," terus ngopi. Lalah bakule ayu. Lah iku ana kemungkinan halal. Terus umumnya ngopi itu 10 menit ya tetep 10 menit. Jadi ora. Bareng ra bakule ayu sampai 10 menit jadi saja malah takon nomor telepon bar. Iku ora muamalah, dol bidikan jenenge, Bang. Utawa kaya wong ra jelas-jelas iku apal jumlah warung kopi sing sak Yogya. Iki sing jaga brewo, iki elek, apal kabeh. Terus dia ke titik sing ayu. Lha iku ora nazar lil muamalah iku. Obsesine ku nazar bermodus muamalah. Paham ya? Obsesine nazar bermodus muamalah. Yang dihalalan fikih itu enggak begitu, apa? Nazar lil bagi kiai soleh haji. Itu melihat pramugari kan inginnya haji, kebetulan rono pramugari. Lha iku rada oleh. Eh, tapi nak terus jadi bidikan, iki wae sing tak kenalan iki rada tuwa. Dadi iku masalah kan. Roh, paham toh? Biasa nglakoni ora paham. Paham ya? Paham mergo sering nglakoni apa paham kon nurani? Iya, sauni-unimu. Makanya kalau nu seneng mbak ilmu fikih seneng. Apalagi sanad saya memang apa, Mbah Mun itu putranya Mbah Zubair. Sarang itu identik dengan fikih. Sama kan saya bangga. Sarang itu identik dengan fikih. Dan kalau sampai sekarang masih ngajar fikih. Mungkin termasuk kulo itu termasuk orang paling konsisten mulang fikih termasuk masih. Sampai sekarang saya itu ngajar fikih. Mulai fikih yang kelas A sampai kelas D. Lo nganti saat ini mucal Sulam Taufik ya, Mbak. Saya sudah lupa khatam Taqrib berapa kali. Anak-anak kecil di pondok saya sing mulang Taqrib kulo piyambak. Sulam Taufik ya kulo piyambak semua. Beberapa anak Sarang sing ngaos kitab mahal lima hal itu kelas setelah Fathul Wahab ya kulo piyambak. Sampai sekarang. Ya mulang fikih kelas A sampai paling D. Mergo kitab paling barokah itu kalau fikih. Karena aturannya jelas. Tasawuf itu aturannya kan gak jelas. Ono wong misalnya ra wis ra seneng macak wis elek jare tasawuf. Nabi dhisik klambine elek-elek, nganggo klambi elek. Nganti ra ono wong ngemis jaluk ini, mergo padha fakire. Jebule bareng diteliti, ibu-ibu melarat ben ono wong jaluk. Nah, jebule tasawuf campur medit napa? Tasawuf. Ana bakul sayur liwat mau tuku kangkung tok, jare tasawuf ngirit, jare bakule musibah ketemu kaya kowe. Cara bakul kan ada ketemu wong boros, transaksinya banyak. Jadi nak cara fikih kan gak. Iki bakule upen laris, kita wong soleh, tukoni wis sing akeh. Anak yo makmur, pembantu makmur. Bakule yo seneng. Tapi kowe dhewe nak tasawuf, kowe dhewe mangane sithik. Jadi transaksine akeh, kene omah mangane sithik. Wah, iku Pangeran ngapresiasi tenan. Cah cilik ben mangan wareg, oh, cah cilik ora kena khitab, bojomu ben mangan wareg, mergo nak kuru ya sini-sini mertua. Aku dhewe mangan sithik. Oh, iku Pangeran respect. Medhit ora, mergo belanjane akeh. Rakus ora, mangane sithik. Wah, iku jos. Tapi sing ngono iku tak pikir gak ngarah ono. Rai-rai ngene iki ora kuat. Makane. Oh, kayak agar belanja entuk akeh malah ngamuk bojone. Lah, ndi mau jeroan? Wis dipangan anak ambluk. Ternyata belanja gede gue mikir awake dhewe. Iku ora bakat wali, iku ora bakat wali. Oh, iku ora bakat wali. Tapi ya sampai zaman akhir pokoknya mukmin sampai. Cuma kalau pesen ya, saya itu setuju pendapat Imam Syafi'i. Tetap قول الصحابي ليس بحجة. Dawuhnya sahabat itu tidak hujah yang mengikat. Maksudnya bukan hujah itu begini. Sahabat itu banyak dan punya karakter macam-macam. Dan kebaikan semuanya kebaikan, semua sahabat baik. Justru itu tidak perlu kamu mengadili dawuhe satu sahabat. Misalnya kowe pro Abu Dzar, kemudian nanti kamu beda dengan Utsman. Masyhur kan khilafnya Abu Utsman dan Abu Dzar masyhur. Dua sahabat besar ini beda sama sekali. Sing Utsman kaya raya dan suka mengumpulkan harta, tapi karena dia orang soleh semuanya diorientasikan untuk kebaikan. Kita tahu perang Tabuk itu yang dipuji Nabi Sundul Langit Sayyidina Utsman karena penyumbang terbanyak. Zaman itu Utsman wis nyumbang 1000 dinar. Itu yang berupa emas, belum berupa ambek 100 kuda, ambek 100 unta, بأقتابها وأحلاسها. Padahal 1000 dinar artinya hampir 4000 gram, karena 1 dinar sama dengan 4,25 gram. Kayak apa? Artinya gini, kalau kamu berlebihan tasawuf, gak suka harta, kamu berhadapan-hadapan dengan Sayyidina Utsman. Kena seneng duit sok kepengen ngamal, berhadapan-hadapan sama madzhabnya Abu Dzar. Makanya biasa saja. Semua yang dipilih sahabat itu kebaikan. Ya kita sesuai takdir kita. Takdir ini. Justru apa kan ridho mbek qodho qodar. Kenapa kok tetap kudu ridho kok sampai qodho qodar? Oh, ridho sing model piye? Sauni-unimu lumayan. Kenapa? Makanya saya ulang lagi ya, kayak ini dawuh Sayyidina Utsman. Melihat orang lain semua selamat, melihat dirinya rusak, itu maknanya hanya untuk menghilangkan takab. Tapi kalau seperti itu Anda malah kehilangan syukur, jangan lakukan. Ya, wong kabeh bener kabeh kecuali aku. Kalau itu berlebihan menghilangkan syukur, maka jangan kamu lakukan. Karena kita diajari ngendikan apa الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Kita sendiri punya hak dan mendapat hidayah Allah. Kenapa kita menafikan hidayatnya Allah pada diri kita, sementara kita meyakini hidayah itu pada orang lain? Akhirnya kan ngilangi syukur. Karena ada kan wong tasawuf sumber wong liya Gus selamat kabeh kecuali kula, berarti Allah memberikan pada orang lain keselamatan, pada dia ketidakselamatan. Akhirnya kan hubungannya dengan Allah tidak baik. Seakan-akan Allah merhatikan orang lain, tidak merhatikan dia. Paham ya? Tapi kalau kamu terlalu menganggap Allah mau ngekei hidayat aku, terus kamu berpikir orang lain sesat, maka ujub. Nah, kita ini ya tidak boleh ujub, tapi ya agak boleh terus tidak syukur. Ya sudah, dikontrol. Manis, ya surah alami ini bener. Yes, kowe ini bener. Kan malah dimaklumi mbek Pangeran. Mereka alasannya apa? Kenapa? Kowe kok milih madzhab ngono tuh? Enggak tahu. Malah penak. Wong ra roh gak kena khitab no. Jadi bang milih madzhab malah salah. Pengamat-pengamat itu ora tau ngaji ora apa ngomong hukum Islam powe dene ra karuan. Tapi ya Senin mbek Selasa beda, Selasa mbek Rebo beda. Tanpa referensi dadi sak uni-unine napa? Kadang pidato, wah, zaman akhir kiai ra sugih ra dihormati wong, makanya penting sugih. Mana ada dalam ajaran Islam target dihormati wong? Ono target ning Islam supaya dihormati? Enggak ada kan? Iku ana omongan ngelantur. Besok enak ngomong, wis puwen ada wong melarat bebas hisab. Memangnya wong melarat itu ora duit tok, kadang ora duit tapi ngrasani terus. Padha wae bek napa hisab. Memang samu hisab mau perkara donya tok, perkara hasud yo di hisab, perkara gremeng yo di hisab. Nek ora tau ngaji, dadi nek ngomong sak uni-uni. Tapi kalau kita tahu ngaji kan gitu, wong sugih dihisab dunyane. Wong melarat dihisab cangkeme, mergo kadang main rasane. Iya kan? Wong alim kadang dihisab tomae, kadang-kadang berlebihan harap-harap ning umate. Wong bodoh dihisab ra roh hake gurune. Kuwabe kena hisab. Sing ora kena hisab ya panitia kiamat niku saman niku. Wali-wali niku mboten kena hisab. Mergo kon dadi seksi. Seksi kan gak kena audit hakim. Jadi ben wali-wali, ulama-ulama ora pati kena hisab. Mergo kon dadi seksi. Seksi ku kena hisab to. Gak dadi diceluk. Diceluk. Bener iki tau ngaji kowe nasa ilfat. Nggih, Gusti. Paham? Kadose boten. Kadose boten. Lah, ora paham kok ngaji terus. Hebat berarti, Gusti. Oh iya hebat ora. Ora paham kok ngaji. Hebat hebat. Terus tak kok. Lha kok ngaji kowe nggih ngawas. Paham nggih kadose paham. Ya hebat, dadi akhirnya hebat kabeh. Akhirnya ikhlas lho syaratnya. Engko insyaallah hebat kabeh. Jadi ada orang-orang yang jadi nanti orang-orang alim itu baik Pangeran, kalau dia ikhlas semua dosanya dimaafkan, terus ganjaran itu sudah selesai. Terus nggak akan jadi seksi. Nah, pas mulai jadi seksi ini dia sudah terbebas. Mulanya para nabi itu tidak kena hisab karena nabi itu jadi saksi. Di mana-mana saksi itu tidak kena audit. Misalnya di pengadilan, saksi itu kan nggak mungkin jadi tersangka. Tapi jangan saksi yang dalam bahasa KPK enggak. Memang benar-benar saksi. Makanya bahasa saksi di KPK itu kalau beda dengan bahasa saksi dalam agama. Saya ulang lagi ya. Awas loh kena terjebak dalam bahasa hukum positif. Saksi kalau dalam bahasa KPK itu kan gini. Misalnya Fauzi korupsi, Mustafa teman dekatnya. Yang terbukti korupsi Fauzi kena OTT. Maka Mustafa dipanggil sebagai saksi. Maka potensinya nanti menjadi tersangka. Kan mergo kecipratan. Ya kan? Tapi kalau dalam bahasa agama enggak. Saksi itu adalah orang yang melihat satu kesalahan dan dia tidak terlibat sama sekali. Ada tambahnya. Melihat satu kesalahan atau satu kejadian dan tidak terlibat sama sekali. Tidak terlibat. Jadi misalnya ada orang, nyuwun sewu, zina. Kemudian kamu menyaksikan, ini benar-benar saksi. Tapi nak ndeloke mergo antri gentenan. Iku rasa blas tuh, paham ya? Iku jenenge wong antri apa? Lu paham ya? Nah, nanti para nabi itu jadi saksi atas umatnya. Itu maksudnya benar-benar saksi, nggak terlibat sama sekali. Semua wali nanti ya jadi saksi. Ya tentu kelas-kelasan ya. Jadi paham ya? Makanya nanti itu lah saksi itu nggak akan kena pengadilan. Namanya apa? Karena dia didatangkan benar-benar jadi. Nah, kayak gamane saksi itu mirip saksi kecelakaan itu bener contohnya. Nah, saksinya para nabi itu mirip kayak saksi kecelakaan. Misalnya ada orang nabrak orang. Saksi ini kan benar-benar tidak terlibat. Ya, itu betul itu. Bahasa saksi itu betul. Tapi kalau di KPK itu agak salah dalam maksudnya agak nggak kayak bahasa agama. Dikatakan saksi tapi suatu saat jadi itu nggak bisa, kalau dalam bahasa agama tidak bisa. Bahasa agama loh ya. Karena di mana-mana saksi itu yang menyaksikan kejadian, bukan yang terlibat. Jadi nak saksi kalau saksi kecelakaan itu benar. Betul ini yang nabrak ini betul, Pak. Tadi pas kejadian saya pas di sini. Itu kan nggak mungkin jadi tersangka, ya tetap saksi. Paham ya? Nah, Rasulullah nanti itu seperti itu. Maksudnya seperti itu, benar-benar nggak terlibat kesalahan umatnya, tapi jadi saksi karena beliau ketuanya, imamnya. Apa betul Muhammad ini umat kamu? Ya. Ukurannya apa? Dia sering mau sholawat. Ya nanti orang bisa ukurannya apa? Badunya gini, macam-macam lah. Terus bajunya gini, macam-macam. Ya sudah, itu jadi. Kemudian ketika diputuskan disiksa misalnya, Nabi mensafaati. Ya sudah seperti itu saja. Terus para ulama juga gitu. Setelah dosanya dimaafkan karena dia lama ngidmai agama, diminta jadi saksi. Apa betul ini pernah ngaji kamu? Buktinya syaratnya apa ini? Ya terus itu. Disebut فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Tapi tadi loh ya, bahasa saksi dalam agama itu saksi adalah orang yang sama sekali tidak terlibat dan tidak mungkin terlibat. Jadi jangan bayangkan bahasa saksi dalam KPK itu enggak baik. Bahasa itu tidak baik untuk agama. Tapi kalau hukum positif di bahasa itu ya monggo lah, itu kan di luar wilayah kita. Tapi kalau saksi agama itu gitu. Ya kayak tadi, contoh paling gampang tadi. Ada orang zina, kamu melihat terjadi saksi, itu saksi. Tapi nak delok mergo ngantri, itu tidak saksi jenenge, paham? Paham jelas ya? Ngomong ini terangno jelas kok. Modelnya kepacau jadi. Jadi enak ya, jadi kalau suwun lah, pokoknya kebaikan sahabat itu semuanya baik, tapi tidak saling meruntuhkan. Kamu bisa ngikuti pendapat Abu Dzar tanpa mengesampingkan madhabnya Sayyidina Utsman. Begitu juga kamu bisa saja ingin kaya kayak Sayyidina Utsman tanpa mengesampingkan pendapat Nabi Abu Dzar. Ya sudah, biasa saja. Semua kebaikan dan kebaikan variasinya banyak. Nah, ini Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu luar biasa. Kalau ngendikan kebaikan itu minimal dalam satu majlis, kata sahabat itu kadang sampai 60 kali. الإيمان بضع وستون بضعة. الإيمان syu'bah, pokoknya seperti itu. Makanya banyak ulama ngarang Syu'abul Iman, beberapa cabang-cabangnya itu Nabi dalam satu majelis kadang ngendikan sampai 60. Misalnya tadi Nabi cerita ada seseorang lewat, kemudian ada duri disingkirkan dari jalan, kemudian Allah mengampuni dia. Orang kayak kiai saiki, misalnya pro istighfar, aman promosi istighfar, sampai umatnya menjak nangis perkara istighfar, itu kurang baik. Allah kadang ngampuni kita itu tidak dengan jalan istighfar. Banyak cerita Nabi, ada orang melihat anjing apa melet-melet, terus dia tadi mengalami kehausan, terus dia bilang, ini anjing ini ngalami kayak yang saya alami. Kemudian dia turun ke sumur ngombeni asu itu. Orang itu dalam hadis istighfar apa enggak? Enggak kan? Dia dimaafkan Allah karena cintanya pada hewan. Iya gak? Kata kita seperti itu. Ada orang rumat cah yatim. Itu Nabi gak cerita sisi istighfarnya. أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Saya dan yang rumat cah yatim في الجنة. Nah, ini kalau kita hanya ngomong istighfar tok, akhirnya umat istighfar tenanan, nangis tenan, tapi medite ra karuan. Mergo yang penting istighfar ini apa-apa, enggak bisa seperti itu. Maka kalau kamu jadi mursid, suatu saat kita jadi mursid, mergo tua. Kamu harus ngomong. Nah, apa ngajak istighfar ngomongnya jujur. Monggo istighfar sareng-sareng nggih, niki bagian dari kebaikan. Tapi nginjang sing lomo tetap lomo. Sing medit dilereni, dilereni medite maksudnya. Sehingga orang tahu bahwa istighfar itu tidak segala-galanya. Coba Nabi nak ngendikan gimana coba? وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Kira bar ngamal elek nglakoni keapikan. Enggak ada di hadis وأتبع السيئة الاستغفار, tidak ada. Di Quran juga gitu. ويدرءون بالحسنة السيئة. Setiap habis elek, habis. Misalnya aku bar ngenyek Fauzi, oh Fauzi elek. Lo langsung getun, gak lah ganteng ganteng. Tapi nak iso wae tambah elek perkarane ngenyek jebule muni ngene. Tapi secepatnya. Paham ini apa? Secepatnya وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Misalnya gue baru ngeritik wong mukmin. Orang mukmin Indonesia itu tidak maju, tidak dinamis, tidak kayak di Singapura. Biasanya narasumber kan, bangsa kita, gue itu pemalas, tidak kayak orang Singapura. Jadi sing seminar kok guri. Engko ono dadi wong Singapura, apa ning Indonesia? Narasumber sembrono. Nah, nak bar ngomong ngono kok dene nanti di rumah ngerasa salah. Wah, saya ini kok mengkritik bangsa sendiri, kudu langsung, ya Allah, semua keburukan saya tadi tak tanggung saya dan semua yang saya kritik, saya salahkan, jadikan itu kafaroh mereka. Jadi yang namanya kebaikan itu diantaranya istighfar. Tapi tidak semua dosa bisa kamu hapus dengan istighfar. Kayak misalnya kayak diutang wong, terus rabuk sahur tapi astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dari Pangeran, apa hubungannya? Aku ora melok mbok utangi, mbok jaluki sepuro. Nabi itu kalau ngendikan kebaikan itu sampai 60, 60 item, saudara saya 60 napa? Item. وإماطة الأذى من الطريق kan الإيمان gini, أعلاها لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Terus ngendikan gitu. تصدقوا, terus sedekah ولو فرسة شاة, senajan contoh sikil wedhus. Ke wong Arab ora tau nyembelih pitik. Dadi senajan itu cek sikil wedhus. Dadi ra kena mbok kiasno, nak ngono pitik senajan to ceker yo ora. Oh, mbok kai malah tersinggung, dul dul ngawur. Kias iku yo sing nalar apa? Wong Arab ku nak mayu ra nyembelih wedhus. Mulane sedekah senajan to sikil wedhus. Bareng wong kiai Indonesia nak mayoran mau nyembelih pitik. Akhirnya sedekah tanggane ceker. Ora ngono, dul. Paham? Kiase ora ngono. Kiase ngene, sikil wedhus iku ana nilaine. Lah cakar ora ana nilaine. Saya ulang lagi, Nabi itu kalau ngendikan kebaikan, kadang dalam satu majelis itu 60. Sehingga kebaikan benar-benar variasi. Kamu sudah ولو فرسة شاة. Kalau kamu masak, dudohe sing akeh, ben iso ditero tonggo-tonggo. Terus ngendikan gitu. Kalau gak bisa semua, بطلاقة وجه. Sementing wajah kamu ceria, nak ketemu tong. Jadi terus di kalimatin thayyibah, dengan kalimat tutur sapa yang baik. Dan itu ya nyuwun sewu, menyebut istighfar itu hanya di antara. Sekarang banyak kiai yang hanya gerakannya ngajak istighfar. Bagaimana bisa? Misalnya ke istighfar terus mbokmu ra duwe mbok barno. Wis ngerti sirahe ngelu, ra butuh kok obat. Astagfirullah, astagfirullah. Coba aku sirahku loro, astagfirullah. Nah, itu resiko tasawuf tambah fikih. Makanya kacau, tatanan menjadi. Tapi yang benar kan enggak? Ibumu tuh obat, periksa no. Kemudian bersamaan dengan itu kita masih istighfar karena kita tidak pernah sempurna iso ngelakoni hak-haknya ibu. Lho, kalau cah dalem kula namung kalih, cah dalem ibu limo. Padahal saya punya tamu banyak, wong aku kiai. Ibu kula wis sepuh karena tadi nggak boleh seorang anak punya cah dalem lebih banyak timbang ibu karena ibu itu harus spesial. Saya berkali-kali ngomong supir saya, pokoknya nak ibu tindak rasah pamit aku. Supaya spesial, seorang tua itu, nak dulurku kudu pamit. Bukan karena saya ingin mendedak, supaya beda, bahwa kelasnya ibu itu beda dengan dulur. Tapi nak ibu rasah pamit, kan kunci di bawah supir. Oh, nanti isin tenan. Isin gara-gara ngajak kiai, kiai tenan. Tak ajak lunga ning Lasem. Pikiran kula nggih nganggo mobil, wong ada acara. Coba bareng ke omah mobil kurang. Wah. Tapi kalau ya kaidahnya gitu ya sudah. Yang berdua tiga ibu. Jadi saya punya sekian aturan. Misalnya ini tahadus bin, saya punya sekian uang. Bilang cah dalem ini khusus ibu, nggak usah pamit. Ini ada sekian fasilitas uang, kalau untuk ibu nggak usah pamit. Ini mobil, kalau untuk ibu nggak usah pamit. Padahal ibu kadang mau tindak ning sawah, jadi wong sepuh, jenengane kadang delok sawah, nggak mau mobil. Ya cah dalemku tak bisa gitu. Misalnya cah dalemku kok ibu lagi seneng, perkara ini adalah yang diminta bantu cah dalemku. Padahal saya tugas di saya, tetap tak akan ngalahkan. Kalau ibu menghendaki kamu, meskipun kamu tugas di saya, menangkan ibu. Guling-gilingan kalau kita ini hormat. Itu fikih. Jadi kita mengimplementasikan al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Maknanya paling gampang adalah keinginan kita, kita runtuhkan semuanya demi keinginan ibu. Setidaknya ada aplikasinya. Kalau bahasa komputer itu ada aplikasinya. Mau maca hadis iku tapi jebule. Ya mobil sendiri, digo ibu. Piye to? Pengajian. Ke pengajian itu golek duit, nak ngurmati ibu itu malah karuan swarga, aneh-aneh. Kecuali pengajian ikhlas, anak ikhlas ya ora ngamuk digo ibu. Kowe cah nom misalnya pe pengajian mobil digo ibu ubal lah kena ujek nom. Isin aku kiai, isin mana ora taat. Wah, aneh-aneh. Mareni watak niku mareni. Maka fikih itu penting karena itu yang bisa bikin standar apa? Bisa bikin apa? Standar. Fikih jelas aturan mainnya bahwa kita jauh di bawah ibu. Sehingga wujudkan dalam aturan hidup ya tadi, misalnya khusus ibu nggak usah pamit. Kalau cah dalem diceluk ibumu, menangkan, mengalahkan diri saya, sehingga Allah pirsa kalau orang ini luar biasa. Benar-benar al jannatu tahta aqdamil. Allah berkali-kali nyeluk cah dalem, misalnya ada tamu gitu, butuh mbak-mbak untuk kayak kopi gitu. Buat nonton tidak ibu ya sudah selesai sudah. Jadi jelas aturannya. Jadi orang istighfar toh. Ya jelas ya aturannya Pangeran seperti wa yadrauna bil hasanatis sayyi'ah. Setiap kesalahan kita trutuli, kita apa? Hapus dengan kebaikan. Kesalahannya wong utang ya. Nyaur. Apa istighfar? Kesalahannya wong qodho subuh, istighfar apa langsung qodho subuh? Mana aneh qodho subuh ya qodho subuh bareng ra usah qodho. Astagfirullahaladzim. Ruwe patung ora iso ngaji, ruwe patung. Dibantah wong ya khusuk, angel. Maksudnya sawangane iku otoritasnya tinggi dia, wong kene uraan kono apa? Nek ora pati ngalim ora khusuk, mari didel wong nemen-nemen. Akhirnya malah repot agama iki, malah repot. Biasa wae. Dadi nek pas salah iku wong ya ora pati ngandel ngono. Dadi go jagani. Nek pas salah ben wong ora pati ngandel. Mbak madzhab kula bener mbok salah, pokoke aku anut ulama-ulama dhisik. Pokoke man tafaqqaha walam yatasawwaf iku tafassaqa. Siapa yang berfikih tidak bertasawuf itu berstatus fasik. Fasik itu masih mendingan. Tapi tasawuf saja tidak fikih tazandaqa, maka menjadi kafir zindik. Karena pasti punya keputusan khilafal Quran wa sunnah. Dia sering punya keputusan yang jauh berbeda dari Quran dan sunnah. Karena tidak ada ilmunya. Apa tidak ada? Tidak ada ilmu. Wong kula bolak-balik krungu, ana wong wis puluhan tahun ra salat, bareng tobat kepengen salat. Sowan wong model ngono-ngono iku wis penting istighfar sing akeh. Bar saiki. Bareng sowan aku yo tetep wis ngene ae, pokoke tiap salat ping pindho, Jeng, yo. Anggap bae sing sitok iku nggo ngodoki masa lalu. Tak dereng 10 tahun, Gus. Lah nek pengen cepet 10 tahun, tiap salat kowe ping 10. Lah kok terus ra sida tobat mergo kesel lagi mending ngono. Lho nek fikih kan aturan mainnya jelas, karena dia ada sholat 10 tahun ya sudah. Setiap sholat kowe double. Anggap bae sing sitok sholat hari ini, sing sitok sholat masa lalu, paham ya? Lah nek engko 10 tahun ya tak naik 10 tahun ya berarti wis bar. Lah nek kowe pengen cepat bayar kredite ya tiap bar sholat jadi 10, jadi ngambil kredit mobil sing langsung piro? 10 juta kan cepat selesai. Apa paket sing 1 juta tapi 4 tahun misalnya kan. Jadi kalau fikih jelas aturannya apa? Gus, kula nu ora salat. Kula nate disowani wong fasik tapi tahu santri terus fasik. Gak salat 3 tahun. Super. Wah, nangis, kula tobat, Gus. Wis salat, kira salat pirang tahun? 37 tahun iki eling den. Ya ora takon istighfar ya kayak tiap salat iku udah beli. Lah tapi ya mau. Istighfar engko bahas engko. Yang penting wajib sih. Napa? Ya ono sing gitu. Lah ora kau istighfar. Malah iki kiai rapal donga salat temen. Lah kok iso? Lah anggere julus binas saja te namne Rabbighfirli warhamni. Lah rumangsamu iku gak istighfar. Wong salat. Kadang kiai, lho kok ora pokok istighfar, Gus. Lah nek pas lungguh benas sajdaten muni piye? Apa lam salat piye? Rabbighfirli. Lah iku mbok anggap donga apa? Donga sugihan. Lah iya agar julus benas sajdaten otomatis muni piye? Lha iku donga istighfar atau donga sugihan? Mulane ngaji ya fikih itu perkuat supaya aturan dalam Islam itu jelas. Dan nanti bersetelah itu baru ngomong tasawuf. Jadi misalnya zakat, ya sudah uang zakat itu sekian. Setelah satu nisab wajib zakat dan kewajibannya tiap tahun. Ya sudah seperti itu. Diberikan siapa? Ke mustahik. Mustahik itu jumlahnya ada delapan. Sudah jelas detail. Lalu orang delapan ini kalau nggak ada ya diberikan yang ada. Kan dulu partai itu delapan, lama-lama kan tinggal dua misalnya. Ya kubu sana dan sini kan, neng Indonesia kan paling karek mu fukara ambek masakin. Karena kalau amil di Indonesia rata-rata kan dikelola diurus negara, apalagi yang Baznas itu kan digaji negara. Tapi kalau di masjid-masjid ada amil, tapi kan sukarelawan. Kalau misalnya amil zakat, yang mriki amil zakat untuk gak ya umum ya rantul. Rata-rata kancan nom-nom anak kiai ini anak kaji-kaji kan bocah gaya-gaya kan ora butuh untuk beras. Pokoknya malah tersinggung, kok apa beras? Lah mana wis sugih bareng dadi amil zakat kita mbok kei beras. Manuk tapi mbok kei beras yang mana? Kulo lah ya setuju ya ono amil masjid dikai. Karena apa ya, anak-anak muda itu kan bocah yang enggak banyak kepentingan. Ben kulino ikhlas. Ojo cara kula wis ben kulino ikhlas, wis ben ngono terus. Nah, ana sing sugih ngekeki kopi ta rokokan ben bengak-bengok wis pokoke sementing. Mosok cah nom kok ijek nom kok wis mikir apa? Beras perkara nih rasa awake apa? Amil. Iku apa-apaanan. Wong ora dididik ikhlas. Cara kula nu ora. Dhisik amil zaman Nabi bayangane ra ngono do kontok. Kanjeng Nabi ku ngutus Sayyidina Ali ku ning Yaman. Nggo ngurus zakat. Kowe iso mbok bayangno Madinah Yaman. Wis ngono jek numpak unta. Mulane dhisik ku amil untuk iku apa untuk jatah. Ku yo kangelan tenan apa? Tapi kalau terus muni, oh, terus kowe aja dadi kok cara Gus Bak amil saiki ra entuk goblok lawas ya nek ngono ora ngono maksudnya iku ya kira-kira dhewe ngono. Dadi dhisik gambarane amil iku Nabi ngutus Nabi ning Sayyidina Ali teng pundi? Yaman. Terus ngendikan, "Cung, jupuk zakate wong Yaman. Engko carane ngelola ngene, tu'khadzu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim." Yo zakat dijupuk saka wong sugih dikekno wong fakir. Jadi dengan jarak seperti itu, kangelan seperti itu, ya pantesin untuk ambil. Pantesin tuh. Iku wae aku gak yakin nak Sayyidina Ali untuk mergo Bani Hasyim. Ya, tapi jelas iku ya sembah lah. Pokoke sing penting ku wis bayangno ngono. Mamane ku umpama amil entuk iku bayangno sing ana kangelane napa? Lah setahun pisan mau ngumpul ning masjid terus diterone rondo-rondo. Iku enak nganggo sepeda motor. Mbek kanca-kancane guyon cara aku ya sing ngopi, guyon-guyon terus. Sapa rondo sing kurang iki? Ya sing ngono bar iku wis ngono apa? Kok terus gowo beras 2 kilo mulai iku. Apalagi anak-anak muda biasanya kan lebih ikhlas kan, nggak berarti banyak apa kepentingan, ada banyak mikirnya, sudah lah harus. Jadi kecuali kangelan, nah iso aja lah, soalnya nah iso. Teng Indonesia gimana? Kalau amilnya bener-bener kayak kemarin, saya punya temen pengurus zakat di Riau. Nah, itu kalau setuju untuk tak takoi zakat di mana? Dia itu ikut lembaga zakat. Itu dari Kepulauan Riau yang kota itu dikirimkan ke pulau-pulau Riau kecil yang dalam apa layaran itu sampai 1 jam 2 jam. Ya kayak di Karimun Jawa itu kan misalnya ada pulau-pulau kecil yang tertinggal. Jadi zakat diterorono, Gus. Ya itu kalau seperti itu kangelan gitu, ada yang nantang mara bahaya, ya itu cara pulau ya untuk bagian. Mereka ya ono repot, ya ono apa? Dan dia memang tidak punya pekerjaan, dia pekerjaannya hanya sebagai pegawai amil zakat. Jadi pokoknya dikira-kira sendiri, apa? Apa? Dikira-kira sendiri. Nah, syukur-syukur sekarang banyak orang yang suka kemudian mengabdikan diri jadi relawan zakat, malah bagus kan, dia tidak kepikiran dapat itu. Ya sudah, pokoknya sementing kalau seperti itu tuh nggak ada ukurannya. استفت قلبك, tanyakan hatimu. Kowe pantas nompo ta? Apa pantas nompo ta ora? والمقالة السابعة makalah kang kaping 7 عن علي رضي الله عنه وكرم وجهه لولا خمس خصال. Umpama ora ana te limang tingkae صفات tegese pira-pira sifat مذمومات kang den wodo. لصار yektine diwodo, dikritik, disalahkan. لصار yektine dadi sapa الناس manusa كلهم kabeh nas iku صالحين soleh kabeh. Kalau saja tidak ada hal lima ini, pasti semua orang soleh. خالصين tegese lepas kabeh. خالص manane lepas atau terbebas kabeh من كل فساد sanging sekabehane kerusakan. أولها te kawitane خمس القناعة nrima. بالجهل kelawan goblok. Mari donya rusak iku nak goblok nerompo. Tenang wae. أي ridho tegese ridho بالجهل kelawan goblok. بعدم العلم kelawan ora ngerti بالدين kelawan agama. Ada lima hal yang andaikan tidak ada hal ini, maka orang semuanya soleh. Lima hal sing dadekno wong ra soleh siji, القناعة بالجهل. Goblok ya tenang wae. Iku semari perkara, napa? Goblok ya tenang wae. Ane kok sampean iku wis hebat. Gak tenang, mulane juga نصائح العباد ngaji esuk-esuk wah kondang itu. Berarti dianggap gak tenang. روي den riwayat apa أنه صلى الله عليه وسلم قال dawuh sapa Nabi, الله te Allah يبغض. Iku sajane ya bodo mau. Sajane cara sorof gampang ya bodo. الله te Allah يبغض iku ora seneng sapa Allah. الله te Allah يبغض iku ora seneng sapa Allah. Nah ya begitu ya Allah ku ora nyenengno. Ning wong alim, maksudnya Allah membuat orang alim normalnya ora seneng donya. Saya ajane gampang ya bodo. Mau niki harokat iki ora harokate sing aram, harokate sing nulis ora harokate sing aram. Jadi nak saya beda ya sah wae. Paham? Sing harokate sing aran apa sing nulis? Sing nulis, nak sing harokate sing aran kula ya hormat ke Nawawi. Sing nulis ya kue-kue barang ya kadang. الله te Allah يبغض ora seneng sapa Allah كل عالم ing saben-saben wong alim بالدنيا kelawan dunya, urusan dunia ku dekne pinter tapi جاهل bodoh بالآخرة kelawan urusan akhirat. Apa itu gak suka orang nak urusan dunia pinter ra karuan, nak urusan akhirat goblok ya gak karuan. Ya Allah gak suka orang yang urusan dunia roh, nak urusan akhirat gak roh. Ruang riwayat hadis sawal Hakim. وروي أنه صلى الله عليه وسلم قال ذنب العالم te dosane wong ngerti ku ذنب واحد, tapi وذنب الجاهل ku ذنبان dosa loro. Ana kaya aku mbek kowe dosane akeh kowe, pokoke wis ذنب العالم ذنب واحد وذنب الجاهل ذنبان. Iku musonef jek apik muni dosa loro, ajane ora loro tok. Iki jek apik. Kok sithik temen kok mau loro, kok penak. Loro pakai. Mas loro ping, apa? Loro tapi apa? Ping berkali-kali. رواه ngriwayatake hadis sapa Ad-Dailami. Terus dosa meneh والحرص lan ngungseng-ngungseng seneng banget على الدنيا ing atas itu. روي den riwayat apa أنه صلى الله عليه وسلم قال الزهد te zuhud في الدنيا ing dalem dunya. Iku يريح iso nenang nopo zuhud القلب ing ati والبدن lan badan. والرغبة te seneng فيها ing dalem dunya iku تتعب. Iku iso ngrepot nopo seneng القلب ing ati والبدن ing badan. رواه Tabrani. وروي أنه قال نعمت الدار الدنيا. Nikmat iku nikmat banget apa الدار omah الدنيا utawi dunya. Enak-enake omah ya dunya لمن kedhe wong تزود kang sangu sapa من منها sanging dunya للآخرة. Jadi dunya ini wilayah yang super, wilayah yang luar biasa. Asal kita gunakan untuk sangu akhir حتى يرضي menanu jogeman ngritik dunia nemen-nemen. Kita nanti di akhirat semua memori kita tentang dunia. Kita ning swarga ya mergo prestasi kita di dunia ya lewat sujud, sedekah, macam-macam. Kita nanti masuk neraka referensinya ya zaman kita di dunia. Ya, maka dunia ini rumah yang super istimewa. Asal syaratnya liman keduwe wong tazawwada kang sangu sapa man minha sanging dunya li akhirati karena akhirate man hatta yurdi sehingga ngridakno sapa man rabbahu ing pangerane man. Jadi ning dunya sujud lomo atine apik, kabeh orientasine golek ridane Allah. Kalau kamu demikian, dunia itu rumah super karena rumah yang mengantar kamu ke surga. Tapi wa bi'sad dar ad-darud dunya. Elek-elek omah ya dunya. Liman keduwe wong shaddat kang ngalang-alangi apa dunya hu ing man an akhirati sing akhire man wa qassarat lan pepeko sapa man, ceroboh sapa man bihi ing dalem iki an ridho rabbi. Dunya iku elek-elek omah jika itu menghalangi kamu sangka ridane Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Hakim. Wasyuhhu lan medit bil fadli klan luwian. Ail bukhlu tegese medit bima klan perkara zada kang tambah apa man hajati sing hajate man fi dzalikal waqti ing dalem kono-kono wektu. Wariba lan ora ikhlas fil amal ing dalam amal ai tarkul ikhlas tegese ora ikhlas fil amal ing dalam amal bimulahadzati ghairillah klan delok liyane Allah fil amal. Ruwiya annahu qala asyaddu nasi banget-banget siksa adzaban yaumal kiamah iku man wong. Elek-eleke siksa ning kiamat, siksa paling dahsyat di hari kiamat iku ngene, kanggo sapa? Man iku kanggo wong, yuri kang ngetokno sapa man, memperlihatkan annasa ing manusa liya. Orang yang memperlihatkan ke manusia yang lain anna fihi khairan, bahwa dia punya kebaikan wala khaira fi, padahal hakikatnya tidak punya kebaikan. Terus saiki wong tebar pesona itu. Kesannya baik padahal tidak ada kebaikan. Kesannya soleh, jebule ra soleh blas, itu modus. Wah, itu parah. Nanti lara-larane siksa orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia soleh, padahal tidak soleh sama sekali. Rawahul Hakim. Mulane bener, biasa wae kan. Ya pokoke sampean sing biasa wae. Aja ngetokno soleh nemen-nemen. Nek ora soleh malah diaudit mbek Pangeran, apa? Biasa nek utawa guyu-guyu, biasa guyu banter, guyu banter. Sajane guyu banter mari mati hati. Lah, tapi nek kowe khusuk modus lho. Dadi milih di kaya hisab guyu banter apa dihisab meneng terus modus pura-pura soleh, ayo milih di. Berat di hisabnya. Berat ora, berat pura-pura. Mergo kok pura-pura terus ngomong udah nggak bener. Padahal kadang nggak ngerti sama sekali. Salah ya kang Arab. Wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qol man utai sapane wong aro iku memperlihatkan sapa man annasa ing manusa. Diperlihatno fauqa ma ing sak dhuwure perkara indahu kang sak dhuwure man minal khasyah sing wedi Pangeran fa huwa munafik. Orang yang memperlihatkan dirinya ke orang lain seakan-akan dia itu takwanya kelas A, itu munafik. Wong kelas biasa wae kok sithik-sithik astagfirullah. Astagfirullah. Sithik-sithik astagfirullah. Sebelum arah wong hiburane delok macam-macam. Tapi nak ning ngarep wong astagfirullah. Sono wong ngrasani wong liya astagfirullah. Ono wong bakas politik astagfirullah. Saiki wong do lali akhirat. Padahal jebule nak ning omah ujube ra karuan, sombonge gak karuan. Orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia seakan-akan soleh, padahal tidak soleh, fahuwa munafik. Nek aku mulane roh kowe beling, wah iki wong jujur. Pasti jujur ya pancen tenan beling ngono maksudnya. Tapi nek ana wong soleh aja mbok tuduh, jangan-jangan modus. Ya ora usah ngono ya. Maksudnya mikir awakmu dhewe lah, apa mikir wong liya. Tapi jelas man aron nasa fawqa ma indah minal khasyah fa huwa munafik. Rawahul Bukhari, waduh. Repot nek Imam Bukhari repot. Lah nek misale rawine gak Bukhari ya paling hadis masalah ngono. Oh, ndak hadis sahih, ndak bisa dibuat pegangan kan. Dan nek rawi Bukhari tuntas ya apa? Repot. Ya, sesuai biasa ya, kamu udah biasa. Kulo nu tak senengi bapak, bapak nu uripe biasa. Mau nak isuk ngaten iki biasane bapak mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ya kadang ketunan kadang mboten mlaku-mlaku. Nek takoki tiyang iki badhe teng pundi, ngentekno dhuwit. Bapak. Bingung aku ning donya di dhuwit. Ya senengane ngentekno dhuwit kan jajan. Ya ora mesti tinggal. Terus kadang jajan ning warung iku bayar mbek 100.000. Zaman bapak sono duit 100.000. Iki dhuwit kok akeh entek mbok 10. Oh, iki dhuwitku paling cilik. Bapak senengane guyon. Ya dulu ya saya eskal kenapa gitu, saya ngerti. Bapak ingin mentertawakan dunia, dunia itu lucu, itu lucu-lucunan, dunia wala ibu apa, wala ibu ya. Ya kan laku-laku terus nilai konco-koncone kadang 3 kilo 4 kilo ya laku. Nggak neng dalan ketemu angkot terus numpak angkot, ya sih santai. Kadang yang ngasih mobil, soalnya bapak kalah. Mana nurun teng kula ngebis di biasa gue mobil ini, bapak ini terus kagungan mobil sebenarnya kadang mlaku-mlaku numpak angkot, kadang supirnya jenenge rotor kena bapak. Jadi tunggu di rasi itu, mohon kula terno. Sekuyan. Enak jadi supir. Ora enak ya. Enak dadi kiai bantah-bantahan lucu ora karo. Semua deh. Sing kula kenang bapak cerita debate wong melarat wong sugih niku paling tak kenang. Wong melarat itu nak poso kan tetep macul, kadang macul buruh wong. Kan repot wis macul isih buruh wong. Protes nih wong sugih. Enak jenengan wong sugih. Poso turu ning omah ndelok TV. Kula niku wong melarat. Dadi nek poso iku berat. Wis poso ijek macul buruh wong. Umumnya wong melarat kan cara berpikir begitu. Kowe ora usah tak warai kan nglakoni. Jadi maksudnya ora usah tak warai. Dhewe sing sugih enak, lho enak jenengan. Kula niku wong sugih. Ditangi turu ngopi, sarapan pecel, mengke awan sithik rames, mengke sore nyate. Dadi sing kula tinggal mangan niku kathah. Nek jenengan kan biasa ra mangan. Lagi wong melarat iku sadar kan wong melarat itu kan gak tahu berpikir cara wong sugih. Jadi ngenteni diwarai cara berpikir wong sugih ngenteni. Akhirnya sing melarat ikrar, oh nggih nggih sami-sami berat. Wong sugih poso berat. Karena banyak yang ditinggal. Ya mau esok ngopi misalnya, pecel awan sithik rames. Engko awan gudeg, engko pemene wong Surabaya nan kan seneng jenenge makan-makan acara. Jebule ini semuanya ditinggalkan. Nah, jenengan kan pun biasa ninggal ngoten sedanten. Wong jenengan tiyang melarat. Akhirnya oh nggih sami-sami repot. Niku kancane bapak. Bapak untuk kanca sugih Surabaya. Nah, bapak nak itikaf di masjid Ampel ngajak wong melarat. Nah, dua orang ini debat ditunggoni bapak. Jadi kayak bos batik. Zaman itu sempat BMW. Wah, itu angger iku. Angger tanggal 21 ngajak itikaf bapak. Marani bapak nggo BMW. Tok naruhan. Monggo yi itikaf. Iku itikaf ning masjid Tuban iku lagi 2 jam. Monggo yi medal golek sate. Jadi jedane iku nyate. Engko itikaf meneh. Monggo yi itikaf. Wah, bar 2 jam medal malih golek ketan. Ngono terus. Sing melarat yo melok. Dadi mau itikaf bawa BMW, amen jeda. Wiritan tiap sak jam jeda. Sing melarat urung-urung kok leren. Wis ta. Ora ora rasane wong sugih. Akhirnya bareng sing sugih do metu sing melarat. Derek, derek. Kalau gak ada rencana, nanti kalau nangger umurnya mau tambah mau rencana punya itikaf seperti itu. Nah, apa daftar monggo nanti itu itikaf jeda, no? Itikaf saya gue BMW no, sanggup. Ini jadi misalnya 21 yang masjid Tuban, kok 23 yang masjid Demak, pokoknya boleh masjid wali-wali. Nah, sing melarat iki karepe langsung full, maksudnya itikaf full. Sing suka tiap sak jam jeda. Kiai ini seneng jeda santai wae. Wong cara kiai mau itikaf ning masjid ibadah nyenengno bakul yo. Kiai kan ilmune akeh. Jadi bapak tenang ae. Lah aku wis kiai ning dhewe ibadah tenang ae. Santai ae. Ya karena tadi sebetulnya berpenampilan soleh kalau benar-benar gak soleh itu masalah. Man aron nasa faqama inda minal khasyah fahuwa munafik. Jadi orang yang mempertontonkan, memperlihatkan ke orang lain seakan-akan dia punya kelas khasyah, punya kelas takwa yang luar biasa, padahal dia takwanya biasa-biasa saja, iku fahuwa. Nah niku ada di Jawa udah biasa wae. Ane sarah kula Mbah Mun wong alim-alim wae poso ya biasa. Enggak terus over ibadah ya biasa. Sing luar biasa itu amal mereka. Tapi ya udah penampilannya napa? Biasa. Sarah kula wong soleh-soleh ora terus sithik-sithik istighfar ya biasa. Bukan berarti mereka ada istighfar, karena takut memperlihatkan kesalehan di luar kapasitasnya. Keman aron nasa faqama indah minal khasyah fahuwa munafik. Makanya sarah kula wong soleh-soleh wong alim-alim uripe ya biasa. Sarah kula ora bangun ketemu bapak ikut cukup-cukup. Ketemu wong top-top ikut cukup-cukup. Kula bolak-balik ora wong alim-alim, ketemu ikut cukup. Ya biasa. Ya karena tadi mereka adalah orang-orang yang menjaga keikhlasan. Warwiya annahu qala inna wa satana wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala al-jannata ing swarga ala kulli mura'in ing atase saben-saben wong sing riya, sing mempertontonkan amal yang di atas apa kapasitasnya. Wa ngriwayatne hadis sapa Abu Nuaim. Terus terakhir sing masalah berat wal ijabulan wong muk bangga bira'yi lan pendapat dhewe kayak sekarang setiap orang hanya mengkagumi pendapat kubunya sendiri. Dipek menangi dhewe cara Jawa itu termasuk kerusakan itu. Ail istisanu sing anggap apik muk bi aklihi kelan akali wong dhewe wa tadbiri lan oleh ngatur awake dhewe. Jadi kalau aturan yang dia bikin dianggap yang terbaik. Baik, mengkritik orang lain, wah, aturannya harusnya nggak seperti ini, seperti ini. Nah, ketika aturan versi dia dianggap yang terbaik, itu jeneng i'jab birra'yi dan itu marai dunia rusak. Wa tarafu'u lan ngrasa kumo luhur, rif'ah maknane dhuwur, maknane ngrasa kumo luhur, ngrasa paling tinggi bidzalika kelawan aqlihi wa tadbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.